Nadyan waktu ini rada kasep ini ngurah dadi ngopo ya nak? Iya sumana ini dalam ini bapak siapa mau jenengi mau? Pak Sokeh iya sing wis kepareng nyupetake atmajane sak karune nak? Iya muga-muga dadi bocah ingkang utama muga-muga dadi bocah ingkang iso mikul dhuwur mendem jero karo piyai sepuh iya migunani itu meraping menapa jenengi? Migunani itu meraping kulawarga, migunani itu meraping masyarakat. Syukur bagi migunani itu meraping negara ya nak. Ya, pancen ya ngono ya. Wah, luar biasa mengiki panjenengane ngeluari nadar nalika semono tau tate paring pangandikan. Ya. Yen nyupetake putra putrane bakal nimbali limbuk karo cangik. Lah mengiki wis diluari nok sineksen. Para kadang-kadang pini sepuh mitra kawruh sesepuh mudha werda sing lenggane ing Sindoarjo kene iya nacare menawi Bapak Sokeh wis kepareng luar iya sineksen ingkang akarya jagat lan wis sineksen uga panjenengane Bapak Ustaz Tugiyono mau iya pancen ya bener heeh sadurunge wayang diwenehi siraman rohani pengajian saka panjenengane nyatane yo dadilan becike dadilan apike yo nak yo mergo kanggo sangu bocah sakarone nggone bakal napaki bebrayan gedhe tegese manjing ana ing pasrawungan gedhe ngono yo ya nulat marang jeneng Nabi Ibrahim nalika semono disunatake ana ing yuswa 80 warsa yo terus ditulat dening para umate ingkang ngrasuk agama pungkasan ya kuwi agama Islam yen to priya ya pancen kudu di ilangi sukertane nek cara Jawa nek cara Islam diislamake pancen bener ngono ya mak iya mula bedane pancen ya ana jaman semono nek wong supit kuwi pancen umure ya ora kok bocah-bocah banget ya sak umume awake dhewe mbiyen kuwi ya umur 12 taun 13 taun ning sak jaman mbahne awake dhewe iki ana sing umur 20 taun lagi supit ya ana no. Iya. Merga ya pancen jarine ya medeni tenan wong ya. Iya. Mengerikan lah. Iya. Pancen ngono. Heeh. Biyen ya supit ya ora kaya saiki, saiki wis nari rega. Nari rega tegese sing rega 2,5 juta kuwi ora krasa. Iya. Dilempit. Ha iya. Ora diketok sing rugo 1,8 juta kuwi nganggo laser kuwi ya ora krasa ming kaya disinari kae terus wis bentuke manis iya terus sing nganggo rega 700 kuwi ya kaya krasa dicokot semut iya ning semut rombongan dadi lara ha iya nek piyai mbiyen malah luwih ngeling ngrasake coba takono mbah-mbahmu sing umur 75 kuwi utawa 70 taun kuwi mbiyen supit piye mbah wah ora ngerti supit jaman mbiyen kok le mung diceneng terus dilading nges tanpa ditambani terus kon mulih sarungan sarunge dijengatke kae tekan ngomah dikaei sawang gendeng karo madu wis ming kuwi mula nggone mbahmu iki bentuke teng plethot ora karo-karo iya ngono ya mak iya matur sembah nuwun Pak Sokeh wis kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan iya tur kejaba saka kuwi ya iki awake dhewe ora ditimbali ijen kok no ora timbali ijen ora ditimbali panjenengane Mbah Waluya karo Mbak Sugin. Oh iya, suwe banget ora ketemu karo Mbah Waluya ya, Mak. Iya. Pirang-pirang sasi. Lah ya isih ajeg mawis jagungan ning isor ya. Piyantune pasuryane ya isih ajeg mulo. Diparingi bergas, paringi waras ya, Nak. Ya, kabeh donga dinunga. Ya. Monggo kajenge tindak ana ing panggung. Monggo-monggo Mbah Waluya. Tindak mriki minggah wonten panggung. Ya mundak putih pupuran lanah kok pupuran barang banget men kaya reca kaya apa ora iso baleni wong jupuk wong lha nuwun panjange nggih sugeng dalu mbah nggih sugeng dalu suwe banget ora ketemu sampean iya sampean ora tau ngajak kok kon ketemu mboten apa ora dijak ngono niku ora tau ngarani kok mbah dipasangke sapa-sapa ya gelem manut karo ingkang nimbali iya nggih kula iki sing rada neng kuping pripun niku wole ngendika Mbak Cangek niku lho. Napa?
Mbah Waluyo isih ajek. Ajek kentir nuwun kuwi. Ya ora sah ngono maksude isih nganu lho Mbah, Pak Suryani isih padha karo wingi-wingi. Lah iki mboten pindah ten wingking nggih, Pak. Wah, kuwi saya atos meneh kuwi. Mboten kok ngoten. Ana wong wadon kok ngunekke wong lanang raine pindah ning cengel ngono kuwi kasarane. Nek sampean ya ming ngono kuwi kok tok bengat banget ke mbok ya wis rasa diterus-teruske. Panjen bojo kula niku ora tau sing jenenge sayuk rukun karo aku wis tenan wis suwe. Lah sampean iki ya aneh. Wong perkara arep nyupitke bocahe kok dadak 2 yuta iki ora dadi masalah ning bocah ora kelaran. Supit ki nunggu sedelongkas. Ki nganggo canggih. Ora nganggo bong, ora nganggo dokter, nganggo mantri ning nganggo mesin supit. Oh jenenge mesin supit piye kuwi? Lah saiki nyuci wing nganggo mesin kok. No. Oh. Nyapu e nganggo mesin kok. No. Supit ki sesuk yo nganggo mesin. Cah mesine bentuke? Bentuke kaya helm borongane pirang-pirang. Terus piye? Miturut gedhe cilik sing arep disupit iku to bolongane kuwi mau. Oh, terus? Lanjut kok nek sunatan masal semprit-prit wong lumpuh. Lebokke nek kon bolongan kuwi eh do mbok ngeslep slep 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 slep. Bar kuwi terus wis pun ceklek saklar metu wis Joko ora lara. Ning tanggoku nang sing Cilaka. Lah pripun? Praktek mesin pertama iki wis le mumpun ceklek metu. Endi ta aku? Anu konslet. Terus sing di mesin wis rasa nangis sesuk ya trukul neh. Mundur. Padake buntut cecak aja trukul meneh. Ya ora ana wong jeneng ngono kok trukul meneh. Ya pancen jenengan wong ngendika supit saiki karo mbiyen ki beda, bedane adoh. Bedane pripun? Ya nek sing umur 75 swidak luwih kaya aku ki tenan nglakoni. Ya lara piye? Halah mbiyen ki supit ki tenan dipangku bapak terus nganggo slintru ngene terus dipangku sarungan. Bonge toko ki lungguh ning ngarepe supit nguset biar ketek. Jadi biar apane? Sarunge. Sarunge masuk batruke. Terus ngene set lungguh dipangku bapak takoni, "So nek gedhe dadi apa le?" Bapak iki kene dipethet aku dados tentara. Wani dadi tentara nggih. Anu lho perang lho nggih mboten napa-napa. Wes le, lho kok mboten krasa bapakku sing Lah kok bapak malah sing mureng-mureng. Ha sing mangku bapak kleru bapak sing disunati. Tenan ora. Ya kudune kuwi tukange suwit ra ya wis apal ngene bapakmu ra ya wis prayoga. Lah wong jenenge wong dipangku dadi bonge ki rada ngantuk wong lembur terus dadi ya wis sak kecekele dadi ya waton wedel ngono ya bapak. Wah entek paitaku. Nek jaman sampean ben suwe ya marine ya. Wah suwe disupitke ngono ki terus nganggo cengkal sepet kae. Nggih piye. Terus ngene iki kaya montor mabur le mlaku ngekeh ngene. Terus nganggo kepet potongan bungkus teh iki digarani terus ana ning larung ngene iki ngono terus marine nek balang pitike wong dibakar terus dilelet-leletke lengane ya gimahri. Oh kuwi nyolong. Terus jarene wong tuwa aja nglangkai telek lencong ndak gendelen ngono biyen kuwi ngene iki terus kula ngomong kok ya le coblokong ngono lho. Lha niki terus terang mawon niki nuwun sewu ngenten Pak Haji nglakoni kok tenan kabeh biyen Ngono kuwi. Sampeyan biyen umur pira ya supite? Aku umur 11 tahun. Ah, wis gedhe kok aku kelingan kok. Men. Wong anggere anu biasane dolan yo trad dolan tak tilak-tiliki kok rung mari-mari. Ha nggih anggere arep mari iki niliki kumat meneh anggere. Sik tak tiliki iki opane? Aku tiliki sampeyan. Wis mari rung, wis lho kono anu tiliki suwi-suwi kok wah kumat meneh. Engger bola bali tiliki lak jahitan dadi. Deng. Ora bae. Lah biyen ki urung ngono wong supaya tok dijahit ki. Wah, nggon aku wis ana wong ngeyel. Wong ketek gur dibungkus nggo godhong gedhang kok. Ngawer, anu ngawur. Kelingan aku kok. Ya ora ngono kuwi. Mulane nek wong supet ojo cocok nilak-nili ki ndak ra mari-mari. Lho lah rak kanca dolan to. Lah iya ning rak yo kowe iki wedok aku lanang. Lah wong kanca nili yo ora apa-apa to. Lah wong kanca wedok niku nilak yo ndelok wae blegere wonge. Lah kok malah mari urung. Ndelok wis kok ngene. Wah ngapusi. Wong aku tak kumu gak gur saka njaba. Padha wae bayang aku yo. Sing jahitan maune wis sampe begitu tileki Mbak Suhin kenceng meneh jahitane. Wong sampean mboten ngoten niku. Ha iya ta genahe ngono kok. Iya nggih. Menika wonten awala, Mbah. Jenengan wae. Iya nggih. Kula penggemar Bu Cangik saking Jepara, nami Daryono, menika nglegakaken dateng Sleman perlu ningali pegelaran wayang kulit ing kababar dening Bu Cangik. Kula nyuwun gending Bapak dalang pepeling kanthi bawa Sri Yuning. Iya, loro. Ing nyekar Mbak Tatin Lestari. Iya.
kalian dengan kok ngendik apa? Iki mau Pak Si ngersake Sri Uning. Nggih. Monggo iki wis terangkum ning kono kan berarti sisan. Menika mangke dados tunggal Pak Si nggih ketimbang kok kan godhong. Nggih nggih. Menika ugi mohon izin menika ugi saking Jakarta Pak Widi Santoso. Iya. Mangke kula ajeng ajar nyanyi perahu layar. Oh iya, wah engko dibarengke ibu-ibu waranggono beres. Nggih. Ya perahu layar. Ajar nyanyi perahu layar ya anu ning pinggir ora usah ning tengah ngono isih ajar soal nggih. Nggih. Ndak ngopo? Lah perahu niku nek ning tengah kok blebet ke pinggir wae. Oh niki lelagon kok. Iya ora usah ngewangi wong bener aku iki sing salah. Niki bojo kula niki. Nggih. Wau nggih pun rasane-rasane. Pripun? Suwe ora kepenuh, ora kepenuh. Ora kepenuh Mas Eno. Ya ora apa-apa. Kowe kangen ora? Jane ya kangen. Ya engko nek anu nggih ngrangkula aku. Wis ngrangkul lur. Salaman karo tenan ento ora oleh wae aku ki opo ngene oleh kok karo menteleng lho alah mbok sisan kan salaman Romo Seno pisan-pisan suwe ra kepethuk lho kowe iki soal tenan alah sampean ra semburu wandri gale asem debok bosok jamur kuping satu angkling ndas maling ten sangkaret lah kok kowe kok disemburu niki lho ayo carane kepiye ayo tekatrungke salamanmu kono Jogja kok dadi bingung lah nek kowe iki Bandung kono Surabaya itu ora ketemu le salaman. Lah kok ora iso ketemu? Lho, nek piye Bandung, Jawa Barat itu diambung sik tangane lagi salaman. Oh. Nek Surabaya salaman lagi diambung, lah ora ketemu. Ngene. Salaman. Okay. Salaman. Nggih. Okay. Aja kalah karo Magelang. Nggih, okay, monggo. Metu ngendi? Metu Karangmojo. Nggih, metu kene. Injih, Sugeng Galuh. Injih, Mbak Suhin. Ah, jan. Ya. Nah, wis wong lanang dinek-nekke. Pengen dhewe. Dongane apik lho. Arepa kae. Ya ora terus kaya ngono kuwi, Mbah, ora. Nggih, wong niki bojone. Sampeyan ki ora tarasake bareng adep sinden kae matur karo bojone sia-sia. Nggih mboten ngoten, wonten niku ya. Ah, nyatane ya tenan. Wong ngerti bojone mau kepleset ya malah mak jorongke. Hah, wis rasah ngurus kuwi. Mung kaya ngono kuwi kok tok urus mbok ya semen. Iki gara-gara aku wis tuwa. Ya ora, nyatane ya isih do slamet, isih waras ora jengkelit. Oh, waras ora jengkelit kene kok joroke kaya ngono kae. Nek kowe iki jengkelit ngono lho wong ya ora lho kok grenengan. Ya wis ya wis rasah ngono kuwi. Wis to rasah padu tekan kene iki ora kon padu. Meneng wae mung kejeng koplacat sithik oleh nyebut nganti ora diturungi ora ono. Mau nek jengkelit sisan yo tak tulungi lah wong gur kepleset kok dadi. Kuwi nek ngoten niku Mbak Cange. Lah kuwi ya ora kudu ngono. Kepleset yo nek iso diceneng aja nganti jengkelit kok yo. Lah wong lek nyeneng kudune nek nyeneng ra mundur lah niku ngoten e. Lah nek tibamu arep rene iki ora kon ngonokne. Kuwi iki kok rodong aku nek tak tarik rene malah gegeblak kowe. Kowe iki aja ngayal to. Wis masalah kok ora usah didawak-dawake. Ming kepleset kok dadi ngajak padu to kowe. Ora seneng karo aku piye? Jane ngono aku ki wis sutek. Tenan. Ndak. Mau kowe karo aku? Oh, tenan? Oh. Tak pegat kowe kapok kowe. Aku iki tenan biyen arep dipek dukun bayiwe moh tak mongi. Umur dukun bayiwe. Lah kowe ah, ya pinter dukun bayi. Apa pinter dokter kok ya? Apa dokter iki sing lara bokong niku suntik nggon bokong, lara ndas suntik bokong, lara mata suntik bokong. Nek teko dadak mriksa takoni sing sakit nggih napa? Dadak dipriksa. Nek dukun bayi diundang ora usah takon jujuk kon sing lara wis ora usah sing-sing. Jujuk ngon apa? Jujuk kon lara ku mau. Sampeyan iki nuwun sewu, ora paham ning ngeyel. Nggih. Niku dasar angel omongan karo wong kok ngenteni iki angel, Mbak. Angel ya ora usah garap. Kok padake soalangan ora usah garap piye? Angele omongan karo sampean iki. Ora jane sampean iki antarane kanca-kanca iki sing kok sir iki sapa? Lho nek masalah ngesir ngesir kabeh. Ning lah kok kabeh. Lho aku iki karo Bu Prastiwi, kayak iki jane sir-sirat pitekne beda keyakinan. Nek ora gelem. Lho kok beda keyakinan? Lah aku yakin gelem kono yakin ora gelem kok lho mau anak kowe iki. Tak kira nek yakin keyakinan agama kok yakin. Mboten niku mboten masalah. Nggih. Yakin kula gelem ning niku yakin mboten gelem. Mulakno tenan kok Mbak Prastiwi, angger bengi karo wong jenenge cedhak aku kok Prastiwi. Prastiwi, Suhin aku yang ngono. Monggo sing jeneng keyakinane piyai Jawa niku nek ana piyai lan kaku ning omah, kuwi wis wani nyebut jenenge wong wedok liya kuwi berarti atine wis ning ngene wong wedok. Lah nggih. Ayo cetok lah ya ayo ora kok dadak ya cetok. Aku ki main ora kuwi karo Prasti main sok seneng kuwi aja jorongan iki ning piyayine lho aja gawe-gawe lho kowe. Ha ning tenan ora sel ora. Masalahe kowe
Mentang-mentang usum HP esok awan sore dolanan HP ora krungu bojo. Nek esok awan sore dolanan HP ora apa-apa. Turu karo aku lho kok dolanan HP. Lah kon dolanan apa? Apa rasa dolanan nang kerinan. Ora jane kon dolanan apa? Gedhe kok dak dielekke. Mati koyo. Dituwa bojo aku. Nggih. Dolanan HP wae. Turu karo aku kok dolanan HP. Lah kok turu menra kerenan aku ya ngono. Ora bae. Lahir batine ora cocok. Wis syukur nek dong. Mbah, niki enten sing kepareng ajeng nyekar perahu layar niki tebi-tebi rawuh saking Jakarta. Iya. Pak Widi Santoso, monggo dipun rencangi Mbah Waluyo karo Mbah Sri. Monggo, monggo. Jenenge Pak Widi Santoso. Monggo katuran tindak Jakarta. Nggih. Wah, ning Jakarta ini. Wah. Iya. Enggak bisa ngomong Jawa. Enggak bisa. Mangge-mangge Jakarta. Kok mangge-mangge? Lah monggo nek Jakarta mangge. Sini, sini. Sini, sini. Monggo, Pak. Pak Budi jeneng Pak Widi Santoso. Asmane wis Jawa. Heeh, kaya bis. Kok kaya bis? Santoso. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Mbak Limbo, Mbak Cangik. Iya. Kebalik-balik. Dipun iya, duetaken, iya. Pak. Nggih, monggo kali sinten? Kali Mbak Agnes. Monggo. Oh iya, Mbak Agnes monggo. Milih Mbak Agnes. Milih Mbak Agnes. Ternyata yo pancen yo Mbak Walu yo. Ternyata pancen bojomu ku yo wis ketok tuwa ketara milih Mbak Agnes. Terus ngoten iku lho sampean iki jane sing dibelani sapa to, Mbak? Sing ngomong kudu aku lho. Waduh. Sing sapa? Sing ngomong nek kowe wis tau kudu aku. Eh, nek mau sampean ora bisik-bisik ngono kuwi yo. Weh, lha yo. Oh, bojoku ki wis blereng wis kok. Kene-kene kene kene yo. Medhe-medhe. Lho, lha yo ngono kuwi. Tak tulung. Oh, ketulung aku ora ditulungi yo. Lamben dino. Dicalke ta, Mbah? Heh? Tak dicalke. Oh, yo. Ngopo to? Niku lho busuhin wong nulungi kok ora terus rila dijolke lho. Ha iya mbok karo nyetrum. Tangane piye tangane? Gur ngene iki lho. Nah, ngene. Agnes tangane wis beda banget niku ajane. Wah, nek iki tangane Mbak Agnes iki ampun purun, ampun purun. Lha napa? Ampun purun. Lah pripun? Dikit to, dikit to. Ampun terat-terat, Mbah. Napa lu? Syukur. Syukur. Wong kok gegeden rumangsa. Aku ora guru mangsa sing gegeden. Lha apa? Klambi barang iki cok gegeden aku. Monggo Pak. Monggo Mas. Saran Pak Widi nggih menika. Tengah riki mboten jero kok. Aja Bapak mriki Pak. Awak dhewe minggir. Ngono kae. Nah, monggo. Monggo. Nggih. Ajeng kangge bawa niku mboten mboten kangge bawa. Oh, langsung. Mboten kangge bawa, langsung. Ana wiwi. Sampun Pak Widi. Pak mboten sare repot-repot sama sing ana. Oh, nggih, monggo nek kagem Magnes. Nggih. Kate kliru Mbak Walu ya. Ngopo kowe ngopo Mbak kok ngincang-nginceng iki? Apa Mbak? Eh mau ki rak sampean terus diliwati ya Mbak. Saake. Jeban kok sikile loro. Hah? Sampean iki demenok sikile loro. Lho yo semut lho sikilku. Ora wae. Agnes. Hei, ngaturke panuwun. Sampun kula bali matur nuwun Mbak Widi saking Jakarta. Ngopo? Eh. Ngaturke panuwun. Matur nuwun Pak Widi Santoso. Matur nuwun Pak Widi Santoso. Pak Widi Santoso. Matur nuwun. Kaya ribet banget iki ngapa to? Mboten napa-napa. Ora ngapa-ngapa piye ya. Sirmu piye karepe Pak Widi piye Jakarta? Ha nggih. Apa apane apa anane wae nek sampean kepengin nyuwun-nyuwun. Gengsi. Ngopo tenan to? Gengsi. Ora kepengin njaluk to? Kok nganti nembungi saru. Lah nek diparingi? Eh tambani. Ning ora sah mboten Pak Widi. Sewu Pak Widi mboten non sewu mboten. Lah ngopo ya ora arep pare kok. Andane ya ora. Pak Widi, Pak Widi sak Pak Widi. Alah. Agalah. Pak Widi, sampean nomor ngoten niku Pak Widi. Mboten mboten kesekeco Pak Widi lho. Pak Widi, Pak Widi. Ora sekeco tenan, ora sekeco tenan. Kok mung satus Pak Widi. Ono ora sekeco kok disaki. Ora bener kaya ngono iki. Iya. Ora duit kok dimaam lho. Ben. Ya kene-kene.
iki lho tak sakne. Tak ngore mau aja kuwatir. Mula aku mohonane Mbak Waluyo iki, Mbak Waluyo aja kok dhuwit aku dolan nang montore lampune dipangan kok. Aku lak nek rampu lah sampean rating barang dipangan. Cuman wae. Nggih. Menika wonten ugi pamundutan kepiling. Ya, kepiling. Diaturake ya nak alon-alon. Ya, sing kemarin nyekar sapa? Yo Elisa, yo sa. Mbak Elisa. Yo Mbak Elisa. Nek kepiling niku loro to napa siji? Hah? Loro napa siji? Kepiling siji. Oh, siji. Nggih. Kok loro-loro? Mboten nek kurin ora loro, suarane ana loro siji, suara loro kaya mengke bojo kula suara demit. Wajane dia nek demit. Mesakake. Yo ora apa-apa cantik-cantik lho. Wong demit ki iso anak-anak kok. Ana apa nggih? Ah iya iki demit wedok. Nek kudune arep jangkep ki ana demite lanang. Oh berarti niki garwane. Garwane nggih demit. Nah persis to kuwi. Iki kok ditangkap rambuté abang. Ya ayo kok demit-demitan. Demit-demitan. Yo Ndok. Elisa. Rukun Islam kang lima puniki. Lho, swara iki ngene ora usah digawe-gawe, sakane los malah apik. Lah nek swara kene ora digawe lah ya ora apik no. Bawa Sri Uning dadak lambene diinjak encep. Lah pokoke mingkem terus coba nek pamane Sri Uning ngono iki kepiye kudune lambene? Sri Uning. Ya ya ya. Ugi rak ya mecucu. Ya ya ya. Warah ana mecucu. Ngrasa. Ya rumah saku kok bengi iki kaya ora cocok banget. Kembo dasare niku kok. Men. Ayo Dok. Nek ora cocok mau ya bojone rasa dijak. Rasa dijak. Golek pasangan liyane. Ngono. Antine kok jare setia. Oh setia kok lunga terus aku ora dijak. Ngene wong bojengan karo bojone sing wedok tiba lara. Mulane aku ning dini trimo bonsane wong liya to timbangane kowe tiba lara. Lho nek ngoten niku coba. Disayang ora dong. Berarti nek bonjange bojone semenang nek tiba. Ya lara. Lara. Aku trimo ngajak wong liya to. Men bojoku ora tiba. Ah iya, oh bener niki. Bener pripun? Berarti dia Ade maneman kok anggar lunga karo wong liya. Ha iya. Sak suwene sampean sok gawe wong wedok ki tau kecelakaan urung. Delalah ora ya bejam. Nonton kowe iki blenger ya iki to engko. Engko tonton-tontonan. Engko nganyarke kahanan iki. Kok nganyarke. Ana engko ngono terus ki ya. Tekne ya tenan ya Pak ya. Nggih. Oh jangan bening terus ya. Oh jangan bening terus ya HO suwe-suwe ya. HO ki apa? HO ki abuh beri-beri. Gilok-gilok ki cel. Oseng-oseng ya oseng-oseng terus ya. Oseng-oseng terus ya mules. Lah iya. Kok kae guru senengane jangan bening. Lah iya tenan. Lah jare senengane sampean ki jangan bening. Monggo muni jangan bening seneng ya aja glenteng. Monggo rong taun kok jangan bening terus. Monggo terong wutuh sing di jangan bening. Ora. Terong siji ku lu cempur ku di jangan bening anggar tak cuduk ku mlayu. Monggo anggar ditas ku kewer-kewer. Kok nggih ngaten to, Bu? Ora ngapusi Pak Demu ki. Kayaknya ora wutuh genah ya tak belak ngono kok. Nglengket ngono kok. Wong kok senengane karo terong ora elok-elok. Sing senenge sampean paku. Nyambel ya terong, jangan bening terong. Wis apa-apa terong, liyane terong ora ana aku. Kuwi rek ya. Lah nang iki ya kur kuwi kon golek apa? Ayo nduk, mundak aku malah karo mbokmu gedhe dadi tenan lepat iki kuwi. Ampun padu to. Mboten sae kedadosanipun. Nek sae ndak kaya oli. Kok kaya oli? Sae 40. Rukun 50.
Sampean ngene aku kumat sampean tanggung jawab apa ora aku ora getak sampean coba to Mbak Cangik sinten sing wonge nggih mboten muring oh jenenge nyawang penyanyi kok wiwit dhuwur nganti tekan ngisor niku lho mumpung cedhak aku ki kurangane apa nyoto deloken nganti kabue wetu ora kurang blenger bendino aku diomongi nek jangan bening terus ki kembung kok ngayel ayo kene kene salah. Suara kurang permata. Iki piye, Pak? Kok malah dadi podhang kune? Kok dadi sesi doman. Ya. Kang angka loro salat. Dene. Dene kang ka telu. Ramadan nindak no poso kapat yakat ping limo ibadah haji rukun Islam sampurna. Mangga pepeling yo thank you.
rawuh wonten Gusti Benowo. Gusti Benowo? Nggih, paun men kuaci. Endi, Gusti? Delik. Oh, nggih. Matur sembah nuwun. Yo. Terus sembah nuwun nggih Pak Waluyo bekas yeah. Suki. Sami-sami. Piye to sate? Sikile sik nok, sikile sik. Lah iya pondase sik kaya ula. Ora lagi mongke men arep nibo. Ora, ya wis ben to. Mbok ora tok pancai omongane bojomu ki, Mbah. Lah ngrungokke iki gatel lho, wis gatel ya dikukur. Lah nek jero ngukur wae. Tapi dasare nang kewane yo. Nggih, niki mau pepeling katur. Pepeling wis diaturake. Nggih, sampun. Nggih. Sugeng rawuh Gusti Benowo. Iya. Saka Surakarta. Heeh, matur sembah nuwun kemareng rawuh. Iya. Paling donga pamuji. Nggih, monggo. Ayo gentenan anting-anting. Iya, nduk anting-anting, Nduk. Anting. Anting-antinge semono kupinge sepiro. Tulungi Pakne. Mbah. Ya apa Nduk Cahyu kene. Waduh. Lah kok muni? Embuh. Sugeng dalu Wadhe. Ya, sugeng dalu. Sugeng anu uluk salam karo Mbah Waluyo. Sugeng dalu Mbah Melayuwo. Oh iya, Waluyo no. Waluyo kok Melayuwo. Waluyo parapane Rudi. Awake kuru sirahe gedhi. Iya. Saune menene wong ora seneng ya. Kene Cahayu wis ora kepethuk ra ya isik dolem. Isik dolem isik do apik to Nduk Cahayu. Alhamdulillah sae Mbak Mayu. Ora rasa karo nyongkrok-nyongkrok ndak aneng sing awe. Ha iki pernahke kok ya. Oh iya. Mbayake iki pernahke rada kurang sangisor iki. Kurang sangisor Nduk, bayake sing mburi. Nek sing arep wis pas monggo. Napa nek sing arep ora tok benake? Wis pas kok. Oh. Pase kaya piye Mbah? Ya pas tegese iki ora kemunggahan ngono lho Nduk Cahayu. Aku ki wong tuwa, putuku, yen isih cilik saiki wis kena nggo klethrek-klethrek. Apa dake panganan? Wis kena. Lah napa kula dicokoti arepe? Oh ya ora ngono kuwi aneng mbokmu gedhe ora sok senang-senang. Ora lah nek upamane aku ora ana arep cokot. Wah lah iya, ya ora kok lek ana kok. Pancen akhirah. Iya, matur suwun Mbak. Mbak Anting nembang apa Mbak Anting? Napa Pak Di? Manut kowe. Banyuwangen ya kena. Banyuwangen. Iya. Napa Pak Di? Lho takon meneh. Takon Pak Di Waluyo. Ngersake lagu napa Mbak Waluyo? Si Mbah Waluyo. Ya nek sing Banyuwangi ya bangsa lesung jumeng lho ngopo. Lesung jumeng lho iki kene kok. Oh ya. Lah nek gawe nek Banyuwangi ya iso wae. Lesunge dusung. Nggih. Nanu mawon. Napa? Lambuh. Napa gerajakan napa gelang alit, Pak Di? Gerajakan ya apik. Apa gerajakan campur gelang alit ora apa-apa nek iso. Saya dicampur ki ora cocok kok. Iya. Bawane napa? Dibawani sing kira-kira kae sing biasane muni. Apa kae? Matur nuwun ngono kae, Bi. Sing anu to, cendhek to, Pak Di? Ha sing cendhek kok. Cendhek wae ndak nyocoki. Ayo tak rungokke kene Nduk Cahyo. Untuk suara sing ambil suara kok gedhe lho. Yo ngono. Ha. Dehemane kaya pawon. Wah pawira. Omonge lagune Banyuwangi lele nyekel pe kaya penyanyi rock. Oh malah arep ngampleng bareng. Walas Walas Sing Oh pancen gayane kudu seniningan lho. Lah upamane aku sing gaya kok ngono kuwi apa ora kok cacat terus? Oh, semplang. Iya. Ya ben ciri khase dhek ngono kuwi. Ah, nggih. Iya. Wah. Ono watese. Wates kulon praga. Tirana sing kaya kaset. Ure piara
melu sepaneng ki ngopo e? Ayo bawa yo karo walang meruk nyrendhek. Lah ibu. Ekspresi lho Pak Di, ekspresi bae. Iya malah aku kesrendum ngono. Setrum. Semayane tangane wis nyekethem kowe. Ki nek meres kabeh. Jane iki gregeten nyawang Mbah Waluyo iki kowe rak di. Sopo sih? Ana. Gemes kula. Gemes kaya arep membunuh. Omongane karyo karyo sentono tajar karyo sentono iki mbahku lho ora ngerti kok mbahku barang maning karyo sentono mangan marning. Satune potol. Kok jenenge wis karyo sentono kok mangan marning reh ambyar runtune. Marning dikum. Ure piare. Bareng mati bareng brus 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 semua ya ne kok maju-maju kok rento maju ndak ngopo? Terima kasih atas oplokan Bapak Ibu. Iya. Eh suarane apik nanti iki. Iya, bojo klom yen suarane ya apik dek anyarane saya suwe kayak saya apik. Iya dek nom ya ngoten iki. Apik suarane ning. Amarga le mangan sembrono, jare opo-opo entuk dimplok gini sampean iki kok antek-antekane suaraku dadi rusak. Dasare. Dek nom yen suarane apik, saiki tuwa suarane ora patek apik. Suarane dadi piye? Ngono, suarane dirungokke. Blok-blok-blok ngomong. Ono bawa kok kotok-kotok. Ora pati cetok ilate. Blok-blok. Wah, bocah iki kalung usus kok padha karo sampean. Sampean kalung usus usus besar. Iki laire kalung ula nek niku. Upamane aku joget kaya anting iki mau piye ya, Pak? Ora ono. Iki nglekit lho, Mbak. Lahir bayi kok kalung mulo. Bojoku iki kapan to nek ngomong karo aku tau penak. Lah iya sampean GR wah lahir kalung usus. Ojo ora ana usus. Lahir percut kok kalung mulo kuwi wong rusake pekarangan kuwi aneh kuwi. Nek yo mbokku girap-girap. Ora wae. Sak-sake ngomong wis sing apik aku ora kalung apa-apa ora apa-apa ning ya kok ngene iki ora usah sing-sing. Iki lho isik nom arep polah piye-piye iki penak apik luwes karang cah nom karo wong tuwa iki beda. Ya iya kendangi Banyuwangi ya. Jos polahe sak obah-obah iki luwes. Oh. Mbok ming ginjek ngono wah marai deg-deg sar. Sego gudeg nang pas. Ora lah polahku iki kurang piye. Mbok iki polah sak eneng-eneng wis ora nyenengake. Apa nganti gedabikan wis ora. Lah ya apa-apa ki nganggo wirama ora ngomong gedabikan tok. Ora nang panggung ora nang omah nek polah ya wis rapih ya. Angge wong aku nek polah ya sampean muring-muring. Wis tuwa wis dak nggo polah. Wi. Ngomongane iki mesti rada ora pati piye nek wong. Lho ora pati piye ya nyatane kok. Ora usah polah wis. Lho ora ya ngono to, mong penging polah aku ya meneng bae. Oh. Kowe umuran semene iki nek go pola ucul. Lho, aku iki
jari anak pola kita mau yora ucul loh sampean iki aneh kok. Ya kok sampean ora pola kok. Coba nek pola mrucut. Wis pola ora ora tau. Iki wis tak tutup-tutupi lho. Klambi iki ya tak benek-benek ora ucul. Wah, lampek tenan anting pancen yo luar biasa. Iya, iki ya bedane kanem karo wong tuwa iki. Wong canom iki kudu energik. Wong tuwa iki ya ora kudu energik saiki contone wae. Aja mau ngalem-ngalem wong tuwa e wong enom. Wong tuwa iki ya penting lho. Halah, wong tuwa kok penting kok penting. Lho tenan diundang genduran kok ana bocah kok kon gendurenan wis sing tuwa. Ya kok sak genduren menange kuwi mau. Wong canom iki mlayu banter lho, mlayu ngono mesti bocah sehat. Cah nom. Anak aku. Nek wong tuwa mlayu ngono, ana ngopo ya kok mlayu-mlayu kae. Mesti dikira ana apa-apa ya. Nggih, iku bocah mlayu. Lah saiki bocah iki ora nggo klambi ra nggo katok adus nang mancing nang meja. Ora katokan mbok nek malah senenge ra lok ilok. Lah nek pamane aku? Coba kowe ora nganggo nang mancing nang meja ngono ora malah digoreng pakem kowe terus ana. Ya beda nggih mbok sing cange kok sing. Ya ya tenan kok ya. Iya, ya pancen bener kok ya. Heeh. Bedane ngoten iku iso ngempakke empan nggo papan. Nah. Umur ya dimong rasane kene-kene. Umur kaya awake dhewe iki sakenenge wae. Oh, dadi sampean ya ngrumangsani nek tuwa. Lha aku wis ngrumangsani bayi semene kene nek entek-entek edot. Ya wis padha. Ya syukur nek wis ngrumangsani tuwa. Tuwa kok ora dundhuke. Ah, tuane wong kok padha ke tuane mlinju. Jare biyen nek ketemu urip bojone perkara perkara mlinju. Pak. Sampeyan iki yo ngeling-eling ketemu ro ya. Ro bojone perkara mlinjo kok. Lah karep kula niku nek jenenge pian ketemune yo kaya ngono kuwi deling-eling. Ya sejarah kira sadungengke ngisini-sini. Lho, ayo ben padha ngerti kok ya. Sejarah iki kudu. Bojoku mbiyen iki bakul mlinjo tukang borongi mlinjo iki lho. Lah nggih. Lah aku dhewe mlinjo rong wit duadi ae. Wis abang kabeh. Kang tak tukune mlinjomu yo. Ya menek dhewe ning ngono. Aku ora iso menek. Kok iya, menek. Suhin wis urung dibojo aku. Kelontang gendere tiba tulung ulungno Kang ya tak ulungke aku ndengangak ngono nyok waduh ning dompolan mlinjo aku ya terus aku rada ndrungkluk nyok aduh aku nyok aduh ngono kuwi kok kena dengkule ya ngono jujur ora wae bayangno nek jeneng aku meneke mongko jejeg kok iso dengkul keningan iki ngopo lha kenapa kae. Ya. Kira dompolan mlinjo. Oh ya bener mulane rada empuk. Oh dompolan mlinjo. Jenenge ngerti dompolan mlinjo ele namate kaya wong rong taun namatke. Iki sing gogrok kok udu mlinjo. Apa iki ana? Godhonge kae. Heeh, godhonge. Nek ra anu, nek ra dadi jalaran sampean iso dadi karo bubak. Nggih, dadi niki. Ayo ngono kuwi lho karepku ki ya ngeling-eling perkara ketemune biyen. Nek wis tuwa ngene kudu digemateni. Lah, mateni opo? Awak sampean ki tenan kok. No. Urung tangi wis tak raup iki saking sayangku. Moko biasane nek jene wong raup ki nganggo banyu bening. Sampean tak nganggo banyu gula. Men ketok manis karepku. Jenenge bojo kurang ajar. Kurang ajar piye to? Mosok bojo tangi le kerinan le tangi wis diraupi nganggo setrum. Tangi ya kruyuk semut. Bojo kok ora cocok. Ya masker lho Pak Nek. Sampeyane kruyuk semut. Halo arep ngomong apa? Ora kok kene dinaki sirup terus kruyuk semut. Nggih. Antara kaya cowek dikruyuk semut. Mana kowe? Wis sampean ki kok aneh. Wis tuwa ing rumangsane lah nek kaya anteng kaya iki kaya Lisa kaya Bu Prastiwi iki lho ambune wangi-wangi parfum. Aku kurang wangi. Kok kowe mung bangsa balsem lunga gosok. Mongko kene iki wis loro gerokan. Turu anggur tak brengkal kok klatepan. Wah, ngebul kaya ngemut cem-ceman tikus. Wis tau ngrasake cem-ceman tikus po? Lah to wurung. Lek ngopo? Ya teturan. Iya. Ayo Mbak Ika. Iya, Ika. Ika. Wah. Lagi mangan ora apa-apa mangan karo ngadeg ora malah rembut. Tulunge apa ora? Rasa. Sosial iki ora tanggung-tanggung. Kene Cah Ayu. Nah. Karo masaku karo Mbak Walu ya do templek kabeh. Templek lan ku gak. Nek tep mu gondrong ora Mbak Ayu. Aneh. Iya. Ora kuat ya tok kuat-kuatke ya Mbak. Wah, aku ki nek sing jeneng dijaluki tulung mbok ora kuatke tak sengko men kuat ora apa-apa. Piye sido gendong ora? Ngombe aduh aja kalah karo kluwung.
Kok karep tulung? Lah kluwung kowe cok ngombe kok apa meneh nyanyi. Wah, kene iki arep nembang apa nek Cahyu. Heeh. Nggo namo wis udan urung? Dereng. Aku kitani malah go repot. Lah pripun? Wur kacang ya aku mburuke nganti ping 3. Lah kok iso ping 3? Lah wur kacang wur rampung mburuke terus ora udan to. Gandeng sing ora udan aku mburuke tak kon jupuki neh. Walah. Jadi bertandur ki ora udan terus diteruki meneh. Jupuke neh udan tak kon nuwurke meneh. Jadi kacang sekilo ki lek ora gatek 3 juta kira-kira. Alas meneh mung 2 meter wonten. Ayo nduk, nembang apa kowe? Iya. Nggih. Napa niki, Pak? Wonten. Ha iki ana pamundutan nek kowe iso ya ora apa-apa. Iya. Bareng matur nggih, sedaya pengrawit teni ati bilih. Kemareng badhe nyuwun gending lagu Banyu Langit. Wah, saking kula Bapak Panidi, Ponidi. Kowe Banyu Langit kok aku Banyu Asasan. Ora apa-apa wis. Dukuh RT 03. Ya aku Banyu apa? Sindurjo. Banyu Aki. Ceren, ceren. Dijoli wae, Mbak. Dijoli. Dijoli Banyu Kambil apa Banyu apa? Ana mawon. Pedang kuning mawon. Nah, wis kowe pedang kuning ya sok metu banyune. Ayo, monggo. Iki napa? Ayo. Saka ngendi? Saka cucuk ngono, sok ana ngiler pedang. Aku bae. Nong, podang kuning rada tenan manuk podang diombeni ya ora metu banyu ne. Iki radeng iki. Wis iki sing apal manuk ki aku ayo. Podange Mbah Walu. Ah ya ning sing cok ngopeni ki aku. Mun aku kae kudu podang kok. Kae gagak. Gagak rimang. Jadi gagake gering. Sik ngopeni Mbah Suwin mergo dipangani gembus lho Mbah Suwin. Hah? Gagak kok pakane gembus ayo kering. Lho ana gembuse iki sik bare mbacem oleh goreng ngono ora apa-apa kan gagake. Oh dasare gagake kuwi sing glathak. Wong genah kaya ngono kok ya ditotol lho. Gembus wis rupane ora cetha. Nek gembus ki rak ya putih ning tambah. Lah ya nek umume bar dibacem ki ya ngono kuwi kuning lho kuwi kok pinggire kuwi wis ireng. Oh, setengah itu sudah lah, wong tak tinggal jod gosong kok ya wong tak cokot, wong itu cengir aja ini ya tak entek gerakas kok dasarnya gerakas ya main akhir warang iya, maka natian wujud temong paksi apa rupane meng manuk wadah pe ngertek ke harpa meng manuk neng iso naleni katresnan mbah ngawur iki alus manis tur mrak alus manis ati manuke alus tur legi ana manuk kok legi iki manuk apa utan setrum suwe le miter-miter lelono lelono ki miter-miter oh beda karo celono lelono nek celono lelono kok celono lho sampean ki lelono lah yo beda nek celono ku ra ning ndi-ndi nek lelono ki pundi ayo terus goleki si podang kune Golek manuk podang sing rupane kuning ning ora oleh. Entuke ireng. Ibu bunga enga tiku. Senenge atiku. Nyanding bisa dati eno tombo
aja imano iso dadi obat. Ana jejari manuk iso dadi obat. Obat napa, Pak Ne? Obat kuat. Obat napa, Mbah? Batu rek. Obat apit. Esok awan neng omah wes ora krasa. Yeah.
Ika diaturake ya. Diaturake sing pungkasan ya, Nak. Ya, iki dinggo penutup. Napa niku? Mbak Tatin. Oh, Mbak Tatin. Ya, Nduk, Cayu. Tatin. Wis di TGTG. TGTG ya. Ditunggu-tunggu. Ya, Mbak Tatin. Ditulungi ora, Nduk? Iya, no. Oh, iya. Masa liane tulungi aku ora? Oh, ndak darani pilih. Sok. Aku pilih gendong arep. Mudah ora. Senono sok. Gendong. Kek digendong. Merasa ngambake senter ngono kuwi. Apa kok senter? Lengkange lho. Iya. Kena istilah, aku ndek istilah nek sok tak nggo paduru bojoku. Aku tuh rasih dadi gendong wis kok ndak plengko sentere ndek selat ombo ya, Nak. Ndak konslet malah nurut sentere. Kuwi tuh senter kuwi plentrong. Oh, plentrong. Iya. Kene Dek Cahayu, Katin. Mriki ta Budhe mboten sanes-nesu wae. Angko ndek digalaki Pak Demu. Ora, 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 kowe anggone nesu mecereng malah kaya cempendelik. Niki nesu betek iki dereng dine iki to. Eh, jenengan. Aku ora tunggu. Ana sing aneh. Oh, Pak Demu ki njaluke ya sing aneh kok. Ora mbok wis bunak aku trimo mulih kok dunekke cempe, dumekke senter. Kaya ora kajen. Maksude kaya wong lanang ki ming waluya tok. Lah kok nggih ngoten nggih saene Mbak Cangkem. Anggeh lah napa wong wedok kok pasrah-pasrah durake kok cempe ndelik. Iki tenan kok. Nek sampean gelem mangkukup, mangkukup pun mangkukup. Kok dikukup padake wuh. Panjenengan iki napa nggih riyen iki mripate sakit po? Lah kepiye to? Lah ndek bojoku ngene kok ya aku ki anggere amor karo bojoku tak krukup kok ra iku. Lah iya kok ngene kok ya gelem ngono lho. Karo merem. Lah wong aku ki ndek anak 5 ki anggere tak kudang weruh aku ki do mecicil kok kuwi. Lah mulane kok budhe gelem. Sing nomor 6 iki putuku tak kudang ora mecicil mergo lek ngudang ki putuku tak kurepke ngono dadi ora mecicil. Kuwi aneh-aneh oh senengane kok cara. Napa kok mengkal barang kaya. Saran ngono, Pak. Kuwi sing jenenge Mbah Gusi ki ya ngono kuwi. Oh nek Mbah Gusi ngene iki. Heeh. Ya men Gus. Anggrene wong ayu rak polahe. Nah aku dadi wong wedok iso ora betah. Nah aku dunane mripate kok senter barang ku. Jane nggih kula niku nggih runtik. Ya mulih yo nek mengarep mulih kowe. Malah ngentren gawe. Tenan. Ora ngriweke. Tenan. Kok marai kerinan. Kok marai kerinan piye? Bojo kok marai kerinan ki maksude piye? Lah nek amben bengi mung masuk angin. Terus. Padahal wong lanang ki awan ra nyambut gawe kok piye? Amben bengi. Bojo marai kerinan ki rumasane aku nek wengi ngopo? Masuk angin kok ono sak jam masuk angin kok anggur turu lir masuk angin lir masuk angin lho kena ngerok lho musake mangkel kowe nganggo bendul iku ngerok lho kok gelis abang ya dari darah tinggi kok piye ngono pecok jempole metu gedhe ngisor ya medun darah aku ya ngono ya masa ya dipecak ono ya sakit ya nek darah tinggi iki jempole ngisor batuk truk ora apa kowe iki yen sen omongane gak ngono kuwi kok nek ngomongke gulu lara lek semar ya wis rasa nganggo gulu biyen iki katon napa saiki katon napa ngono lho sampeyan iki jane sing tok gundheri napa ne tok mbawa lucu ya ora mesti kok ora mesti aku takon kae kok ora takon ngono lek aku krungu aku iki rumangsaku aku dadi kau aku wong lanang iki ngrasake wong wedok tok unek-unekke manut kula lara-lara lek ora usah ngrasake nek anu kok wis ngono ben sak karepe bojo-bojoku dhewe kok sampean melu srikutan kowe yo ora srikutan tegese belani aku ayo aku nek wong wedok diunekke ngono kuwi intern rumah tangga lan nek intern nang dina sampean ki yo muni-muni wae karo aku nek intern rumah tangga lek omah-omah ora sanggo mek aku krungu e ya sampean ora sah ngrungokke kok kene iki dejeli kapuk apa piye ngono kok dadi orang rumah ke orang rumah ayo nebang apa ini anu kok aku barang tok seneni jenenge ikut serta kok yo ayo Mbak Cahyu arep nebang apa nah ngono kuwi mah aku ora ngerti urusane kok melu-melu diseneni yo ora usah kuwi malah diseneni wong loro aku malah ora aku jajal mari seneni Tatin kok abruk tenan kowe oh lah ngerti untung bojomu ki tak unek ke apa-apa mung menang coba entuk wong wedok sing ane aku ngono tak kon ngilo ket wingi mbok ngilo rupane kaya ngono nggon aku ora nang kiloan nggon aku berukan kok ngaco maksudte lho ngaco iki lho kiloan oh lah omahku ku ora nang kaco lah apa wong nang kaco wis tak pecah kok amargane goroh kok goroh aku lewat lho iki jemet ngendi yo wah kacone rusak lah kene yo rumangsa kaco tak pecahi tak ganti gedhe kabeh kok dadi aman aku lewat wis ora nang sing wah kaco iki do goroh wong bagus sing ngono kono kaco elek aku nek kok ora ngakoni yo ngono kuwi ayo kene nembang ya ben nembang apa tim
Nggih. Nembang nggih kepiye to? Boko sithik lho, ngapa? Lah iya men awet boko sithik. Lali janjine Mas Geter. Sing penting ora lali utange, ayo. Jenengan lali ra? Genah aku karo apa-apa iso sing angel iki gur nyarutan. Kae kalau nganti mersake Mbak Suindra wali nyedak kae dunak-unak. Oh ya wong kula ajeng nyedak ngono ya wis mureng-mureng ambumu wis ra kotatin ngono. Ha iya guru ambune guru obat turu karo bojo kok kaya ngeloni apotek aku ra ya wis. Ora jane jenengan kok omong lho bilani ana ming meneng bae kok kaya aku ya mel-mel ora trimo. Aku yang anggere sekecap. Mbok iki ki mbok didelok rupane wae kaya ngene ambune ya kaya ora sah wong lanang ki arep elek kaya ngopoke kuwasa. Kuasa apa? Ya. Ora mesti sing jeneng rumah tangga ki aja kuasa-kuasanan. Ben aku kuasa kok. Sampeyan ra kuasa ya karepmu nek aku kuasa. Kok sampeyan ora cocok karo aku kono ndagel nang lor kebon kono. Nek sampeyan ra cocok karo aku ya kono mayane ngalih kono jerone. Eh, wis ana wong wis kok sak paket to ada arek pisah piye? Oh, tundung-tundungan kok ayo. Akit mau kok mancai omong aku wae lho. Ora mancai ya kurdo lolok terus ya men mancai karang duwe pikiran kabeh kok. Nah, sing jeneng emansipasi wanita itu sekarang wong wedok ki padha karo wong lanang. Wong saiki ki hari ibu. Ku yo kleru wong lanang kok padha karo wong wedok nek ora ana wong rabi. Wah, sampean yo aneh. Eh, maksudnya sedudukane lho ora ana ora wonge ora blegere. Kedudukane sapa sing duduk ora ana sing duduk kok. Lah kene tak duduki katane iki lho. Abi kowe diduduke saiki apa piye? Hah? Kowe dudukke saiki apa piye? Ha loro no. Lho, ha karo sapa? Ha kok wis sisan ngomong. Iki jane pamane aku ngadeg karo kowe iki dibetreti ngono wani lho no. Wah, padake pitik betreti. Ayo gek nembing. Eh nembing. Nembang kok nembing. Iya. Nang ibu Pak? Heeh. Ha iya kok arep mendang dadak menake wuwung. Kuwi. Napa lho? Aku tuh bojomu lho ora mung ngomong. Oh, kleru. Sorry. Ya Cahayu. Kok eh kan ya teman-teman. Walau gur kene kok yo nganti kaya kene. Ora mau kok ndumok. Lah itu kok nendang yo mureng-mureng. Aku wis embo sindenku sapa-sapa didemok aku mau ora tau lho ndemok bojone. Yo. Lah ya ki sing jenenge untunge dagelan ya ngene iki lah nek ora pandagane penruwi bojone ngene iki sampean kok aneh. Ha ndek ya. Lho. Aduh temok terus. Walah ya gumdumuk ya nyon demuk nek ora trimo kok iki. Kok gelem ra? Aku gegere kaya geger kebo ngono kok. Wawar. Geger kebo. Geger jaran. Ayo nduk, nembang apa? Iya. Lali janji ini kok. Oh iya. Ngono kok mencereng ya. Gedeke senter. Tawani nek ngono iki tati nek yo. Apa? Apa omong amun ya? Ora muni aku mecin. Tina Minggu. Nang gembira loka. Eh, itu kuwi. Kang ta anti sake bojone terus delek-delek aja. Eh terus ra doyan mangan 3 taun ra mangan ge ngarep. Nggih. Ya tenan nek engko anggere aku nganti ngelu mules ngono piye. Wis nggih sesuk mengke bali teng omah kula mawon. Oh nggih nggih mengke kula nggih. Lah sing bayari kredite omah sapa kok dadi yo. Kuwi wit kompor nganti kolor kredit e kuwi. Anggere esuk antri gur dayoh nagih utang. Bojoku kuwi pinter utang. Lah wong yo krah ganti sampeyan kok. Wong sampean katoke anggere nembung yo nek ora tak utange ora katokan. Eh, tak katokan, Mbah. Tegese nganggo sarung lho, Nok. Ora den ya ora sarungan Pak Kanro. Nah, adus. Tinemeni. Ngaya. Jangan
iki diceki. Lah ya piye nek ra diceki? Mbokmu gedhe iki dine kuwati sak bungkus gocong kabuk kabrung kabuk. Lah mumbruk. Aku kira sing marai sampean to. Kepiye Pak nek carane mangan kuwati? Ana ora sabar ya dikremus ngono to mau? Desa. Lahirmu ki ngendi? Gunung. Kene padha ndang desa areng gunung kok. Ya beda nek gunung ki dhuwur nek desa ki ndek. Apa iya? Aku ki darah biru. Weh. Darah biru. Oh, lah ketutuk jempolku mbiyen. Tak kira kok nglomeret ngono. Lah aku ki keluarga njeron beteng. Pasane kodhok yuyu ngono kuwi nok. Ora ya kadal barang kuwi. Ayo. Anane pijer sa ma duwe ora kok nyemayani pinter golek utangan kira Mbah Wailu ya lho ra ya ra mung aku dhewe ta Pak Ne ndane suwe-suwe ki do sengak ngeyel iki alasan ngendaran ngendar jen penggendar kita saking terampil ngandaran dekor reng-reng-reng tere-reng tangannya jangan terampil ya lah ngapa sorry aku wis ora Oh,
bendene nganti dumpyok. Kudune tung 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 bulan tu tak tu brong. Sama ta Bima ta? Iya. Ora apa-apa. Ya kan ora apa-apa wiyaga nganu kok apa jenenge di luar batas kok kaya. Oh, gerno tok bendewe kok kler. Ya penabung kok nganti ning pinggir panggung saking okeh. Iya. Wes bayangno, kon bayar piro aku nek kaya ngono. Wes iki Bima mau bengi sing ngedram aku dan cucul iki kaya awel kae lho. Iya. Monggo. Ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Iya, ya. Isih kurang siji. Edan kowe iki wis jam 1 luwe lho, no? Ora apa-apa. Santai wae. Iya. Engko pancen tak angkah bubar limbuhan iki setengah 3. Wo. Dadi engko kari deg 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 rampung. Iya. Ayo Mbak Ayu. Mbak Edan tenan. Nek ora cekake dagelan ngene iki suwe ora kejene. Mboten napa-napa. Lah napa abote kula wingi nang kene wae kok. Ha iya. Aduh alon-alon. Walah lali ora tak tulungi. Aku piye nek gelem men munggah nang kek tulungono? Ya ora sesuk ngono kuwi terusan. Kene yuk, Kak Ayu. Aku arep nembang apa, Nduk? Lah dawuh napa? Ya takono to nyopresa karo sing dawuh. Nek aku nek jar kowe muni apa kowe bayar kok ora cilaka aku malah nek. Ora kowe bayar ora. Mbak Waluyo tak takono Mbak Waluyo. Nah aku wis kulino tok takoni kok. Iya. Mbak Waluyo nyuwun apa? Aku ora nyuwun apa-apa, sak karepmu arep nembang apa, sing penting penak dirungokke. Apa? Nggih. Lah apa nggih? Dampu. Ya. Arep ngaturke apa? Iya. Sing prene kuwanku ngenteni. Nah. Cacat iki. Cacat niki nggih. Nah, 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 nah. Iku prasetya ning ati. Ya, iki berarti Mbak Waluyo nyuwun dinteni. Ya. Apa Mbak Waluyo kon dhisik wae. Ora apa-apa. Kae, bojomu ngguyu seneng banget kae. Lah niku mau rencana ajeng nginep kok, Mas. Oh, ora nggo KTP kok. Ah, wong nyatane mau aku tekan gara-gara kepepete mburi selo arep turu mbone Mbak Cangik ngono ta? Lah iya mulya dhewe kowe. Ora apa-apa. Wis syukur. Yang padha ora apa-apane ya malah tentrem. Iya. Ora. Sampeyan yo gur mriweki nek omah. Ayo Mbak. Ayo, langsung. Ya, kuwi langsung. Oke. Neno no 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 no. Biolane biola, biola. Eru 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 kon biola eru. Po iso. Kaya ta wis ora tau nyekel aku. Oh. Kok saiki ra digrugawe kok dicekelke kok ya sajake. Multi talent kok nggih. Multi talent. Multi talent. Iya. Mangga. Thank you.
kelancang. Iya, ngenteni jan jos tenan. Iya. Ape ya mak iya luar biasa iki. Neno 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 neno. Neno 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 neno. Wah, LA lagune. Apa? LA. LA apa? Lungiteng Asmoro. Tak aran iki lagi. Tak kira kuwi nek Los Angeles apa. Nggih. Lungiteng. Iya. Lungiteng Asmoro. Iya, panjen yo ngono kaya mak. Heeh. Ayo Pras. Ya iya. Pras ayo Pras. Nduk, sayu kene maju kene, Nduk. Pokoke kene kene. Kene kene kene, maju maju. Mudun mudun. Tulungi tulungi Pak Biye. Tulungi, Pak. Oh iya kene. Alon. Unine kok mak ngok. Alon. Tidak melorot ki lho. Oh iya dasare ngene iki. Kene tak pernah ne wong ayu. Muni ayuwe kok diwalik. Mas. Kene nek ngarep. Ngarep ya yung. Ora tegese iki nang penitine kuwi lho. Terani opo? Arep nembung, nembung arep nembang apa jare? Ayo Pras, tenan apa kowe piyu? Sak karemu. Sing kira-kira kena nggo salto. Sampeyan arep salto. Wo jos, kowe pas metu wewe. Lah niki wewene. Lagune klingsir wengi. Heeh. Iya. Klingsir wengi, nggih monggo. Wengi monggo. Oh.
nirokke jogete Prastiwi angel. Dewe-dewe lagake ya. Dewe jogetan le sinau ning Korea Selatan. Mulane wis tiju bebas. Rena. Anggere bar nembang mesti mengge-mengge kaya. Ha nggih, ya wis tuwa. Niki wau pas dahar kok ya. Kaget ae wau kula. Ngenteni leren le mangan ora leren-leren. Ha iya wong kuwi mangan. Iya. Nggih, matur nuwun Mbak Waluya. Nggih, ndedonga kula namung nyuwun ngapunten sedaya lepat ndedonga putra ingkang sampun kekitanaken mugi enggal cepet ageng pinter migunani tumraping bangsa negari agami bekti kaliyan tiyang sepuh. Amin. Dados mutiaraning praja satriyaning negari. Amin. Kalajengaken sumangga. Ya, matur suwun. Ya, nggih. Teruske dhisik critane ayo, mak tak dherekke.